Turup, turup, walik. turup. Sri Tanjung. Hei. Kula Kang Mas. Kula Kang Mas. Pawarta sing tak tampa. Rikala pun Kakang ngemban dawuh. Kowe lelemeran. Kowe sedeng. Ya apa ora? Menika hoak. Ora nek ketoprak kok hoak. Damben iku ora nek basa ngono ku. Ora neng. Menika mboten leres Bahasa Inggris. Reng bahasa Inggris. Wah. Mboten. Piye? Kowe ora ngakoni? mboten Kakang. Para nayaka praja do ngomong nganti kupingku piye mau basa Kok malah bosok. ya ora wis sedeng ora Mboten Kakang. piye tok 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 lah ngene iki piye kowe sedeng ora Mboten. Kan. Oh, lah Gusti. kowe wis nyepelekne katresnanku marang sliramu Kawula tesih setia. ora guyon Golek panganan sak mbok emplokane. sedina kowe nangis ping 1000 pun Kakang ora duwe rasa welas mung rasane sedih nyawang kowe kudu mati kowe kudu sirna saka kene Kawula sampun pasrah. kawula ya kula ngono lho Apa aku ya gur kuwi ya. Kula sampun pasrah. iya Jenengan pejahi kula pun pasrah. sadurunge tak pateni kowe arep ngomong apa bot Engkang angka sepindah. kaya Saderengipun kula jenengan pejahi. Jenengan tutup utang kula teng BRI. ora enek lakon toprak kok rembuk utang Iki anyar kok. terus sing nomor loro Samangke jenengan pejahi. Mbok pilih. Mengke. ora usah nangis ora usah nangis Mengke sing angka kalih. Apa mulek kae golek-golek. Yudarmi mangopeni. wes bar toprang genah urusane sadurunge anu tak pateni lho kowe iki enek tembung menawi mangke rah kula anggo Oh ya, yo lah ngomong. Ora mau wis kok. Wis kok. wong kok aku mung seneng nutuki kowe kuwi Nggih. Kon go tunggal kan mau lakone apa to jane iki? Nggih matur nuwun. Nggih. Iki sing sepuh-sepuh wis diaturi. Pun. Nggih. Saiki sing nom-nom Nom, kuwi. nggih. Nah, aja dibanding-bandingke pamundhut saking Sri Atmaja temanten kekalih. Nggih. Aja dibanding-bandingke. Nah, niki puni. Heeh, Mbak Puni sama Mbak Sinta. dungane dicopot nyanyi Monggo musike samekta inggati sawega diri, monggo. Yuk, monggo berpacu dalam melodi bersama Abi Lowo You. Yo. Iki uga disusul karo dulurku saka Talun Tawangmangu Kemalang. Ya, Pak Deparno
Rama Danawilapa. Nggih, matur nuwun. Nggih. Ya. Diaturke kaya ngapa? Yuk, pamundhut. Wong kang ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ya mesti tak oya aku ya mong sekuatku mencintaimu. Sama Mbak Puni karo Mas Ribut. Mbah Jian. Swara anu apa kuwi jenenge? Cangkem siji iso ngebaki. Ngomong arep muni cangkem ya dinger-nger. Ha iya. Seneng ku Ribut ki nek ngono kuwi ya iya. Heeh, matur nuwun. Ya, heeh. Ki ana pamundhut lumantar nawala, Nduk. Saka sapa? Diwaca luwih dhisik. Sugeng dalu Pak Dalang kula Preti. Kula Preti perkiosan Pasar Mbono badhe request lagu kagem tombo kesel. Wedeh Mbak Preti lan kangge rencang-rencang pasar. Lagunya pepiling lali janjine tembang kangen lan gubuk asmara. Matur nuwun. Wajibe 100.000. Ngersakake lagune papat. Ya, dadi iki nyelawe, Nduk. Ora perkara nyelawe kuwi tandha tresna kok rumangsa. Ya mung guyon kok, Nduk. Ah ya, monggo pamundhut Mbak Preti diaturke. Ya. Sapa Mbak Umi? Coba diduetke karo Mas Ribut lali janjine. Ya. Monggo. Ya jumeneng Mbak Umi ya tampil ke depan berpacu dalam melodi bersama Abilo. You. Iki lagu duet to, Bud? Duet apa ora? Ora. Iya. Iya apa mau swara lanang wedok ya isa. Iya, kowe rene no, Bu. Siap no. Kowe ket mau gur ndelok tok kok ya. Penonton apa piye jane? Kene iki ibu-ibu sing masak ning pawon iki ya gelem sul lho, gelem goyang lho. Mbak Preti mbok menawa. Mbak teng samping panggung nika tesih longgar. Nggih, mbok menawi penggemar Ribut. Wah, mari merapat. Merapat. Ya, monggo pamundhut lali janjine kaya ngapa monggo Mbak Preti ya. Ayo, Bu. Oke, Dek. Janjane go. Iya, ho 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 ho. Biasa bengi iki. Piye, Bu? Saatase Mak Cici gelem goyang kok. Goyang pargoi lho. Masuk apa kuwi? Kados kanca-kancane wae lho. Cinta Puni rak. Barang Mak Cici. Aja banter-banter Kaya uret. Kuwi karo olahraga kok ya. karo olahraga. Oh iya. Oh, nek Bunda ya enggak mau Bunda. Iki sing ngajari Bude Warsi. Oh lah, gurune malah iki ta. Gurune Bude Warsi. Mangga. Mangga. Janjane Soe. kowe ning ngendi? Iya.
Terima kasih matur nuwun lali janjine pamundhut saking Mbak Preti. Ya, sisan iki, Nduk, apa tembang kangen? Ya. Yo, coba ngetokke anakmu lanang Burnat Imbaraga Saputra. Ya. Ngono, kon nyaron. Ya. Monggo. Ya langsung dangdut ora apa-apa Mas Trimbil. Ya, engko digarap digarap apa kuwi jatilan. Nah. Monggo le ya sore mau ya wis mayang, bengi iki nabuh nyaron nyengkuyung pake ya. Terampil wis mbalikke jungkir buta barang. Malah pake kalah. Ora apa-apa kalah ro anak ya. Heeh. Matur nuwun Konjuk Bapak Supardi sampun kepareng maringi wanci kagem anak kula Gurnat Gladen sonten wau. Ya. Yo sapa penyanyine sapa? Mbak Princes karo Mbak Sinta. Nah, Mbak Princes karo Mbak Sinta. Monggo. Ya, iki penyarone duwe pilihan nek sing nyanyi ora Mbak Yune dhewe moh. Mbak Sinta, pokoknya nek penyanyine ora wedok tenan ora Ora, moh aku. Moh kandhane. Kudu sing wedok asli. Rasa bene. Yo ajar goyang karo Mbak Princes ta. Asing. Ya. Monggo Ca. Abile wae. Sirahmu mat mantuk tak kino dangdutan sebel jago padha kluruk gedang kluthuk sirahmu mat mantuk tak kino dangdutan sebel jago padha kluruk Terima kasih matur nuwun dan studio official. Ya, terima kasih live streamingnya. Ya, wah gambare cerah. Ya, matur nuwun ya. Sing ora iso mirsani saka lokasi, iso mirsani saka live streaming dan studio official. Ya, Duo sinden official. Official Jogja. Live streaming Jan. Matur nuwun duo sinden official ya nayangke matur nuwun. Channelku ya. Apa channelmu apa Reng? Urung digawe. Walah urung digawe ya. Nggih, matur nuwun ya. Ngancik dangdut pemuda-pemudi Telaga Mbono ya tulung juga untuk Mas Ipin iki Kang Mase mantene Mbak Diana ya Mas Ipin ngersakake apa ya sing lagu sing moncer saiki ya nduk puni monggo lagune apa monggo dipasrahke ya spotnya kayak apa berpacu dalam melodi bersama Mumpuni ya asik. Nduk lagune apa puni monggo. Nggih, mboten wonten pamundhutan to. Ora eneng. Iki ana ning isih lagu gamelan gubuk asmara karo kepiling mengko gara-gara. Nggih, ngaturke Tiara mawon nggih. Tiara. Ya. Sini Mas Ribut. Monggo yo ribut ke nyambut gawe. Ya joget oleh. Jungkel-jungkel ya oleh. Lah padumu kowe iki kangen ro aku. Alah kangen iki apa? Jenengan mboten ngerti kok. Lah piye? Nek nang omah jur WA ya apa bojomu ora nang omah to aku. Ngono aja ngono kuwi ora. Ganteng nek gur tukang melodi gur mlongoh ning kono kae. Ha. Mrongoso nek dagelan. Dagelane jan ndangkoli penyanyi ra. Sari ya Cuk tak jelas-jelas ya. Sombong.
Sombong lho perkara ngomah ra gablek pikir keri, penting sombong sih. Wah, ya ana jane. Oh iya, rene wah. Oke. Jeneng murak ribut Wahyono to. Asline iki Ribut Budi Prasetyo. Sapa? Ribut Budi Prasetyo. Alah, rupane kok bego ngono. Wong ya Kowe pelek. kowe iki ya nyepelekke. Nyepelek ta. Rumangsaku wong ya ngono ki ya Lah iya. nitahin Gusti kok kaya bego. Bego. Pak, Heeh. bego nika ngajenge ra untune teng cerongat to. Heeh. Lah niki lak nggih padha. Kowe aja nyepelekke wong merongos. Wong Piye? brongos. Lho, wong merongos iki paedahe akeh. Apa? Nyun sewu warga Telagawana. Nek golek mantu pilih kaya kula no, Bos. Kok iso? Sebabe. Lho, mayoritas warga Telagawana petani. Heeh. Wayah nandur rasane nyewa garu rasane nyewa luku no. Terus Kurepke di. Anake mantu kena nggo mluku. Tur nyun sewu, warga Telagawana mayoritas piyayine sugih-sugih. heeh. Lho, ndek mantu aku aman ra mungkin kemalingan. Sebabe. Loh, tengah wengi utuk-utuk, lha ndek omah jek mrenges. Urung turu. Ngertine urung turu. Urung turu. Nang asline ya ling turu mlongah ngene iki mergane. Terus wong ra ngerti kok adono dikira tuwek lho, Gus. Lho kok tuwek. Lah umur semono brengosmu wis putih. Iki untu. Untu niki untu. Untu kok brengos putih Lah jane. iya wis. Lho nyerah, niki kula mboten umuk le, Bos. Heeh. Mang delok niki le. Niki le. Piye piye. Nek ling rangkut le niki Ah. le. Iya. Puni niki le. Kenceng banget lho. Lah nggih kenceng banget. Mbok Nah. yo nggo pun awakku ra tek penak kapan-kapan. Walah gayane. Nadyan rupamu kok garangan kene ya tetep. Iya, wong. Aku mbok unekke garangan ora apa-apa. Mbok Iya. unekke kirik ora apa-apa. Piye? Mbok unekke amit sewu, mbok Wong unekke. nrimo Wong tenan. nrimo, sing penting aja tak unekke kethek. Lah ngopo? Kethek iki kewan sing paling ngeyel. Kok iso? Kok iso? Loh, ngeyel to. Weh, piye? Omonganmu iki piye? Iki maksudmu Aku piye? to, Dik. Heeh. Aku mbok unekke kaya garangan ora apa-apa. Ora apa-apa. Heeh. Kaya amit sewu, kaya kirik, kaya Ora- asu ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting aja tak unekke kaya kethek. Lah ngopo? Bape. Kethek iki kewan sing paling ngeyel. Kok iso? iso? Loh, ngeyel to wong loro. Kok iso? Kok ngeyel to? Oh, kowe iki ra ngerti. Piye? Kewan sing ngeyel ki ya kon kok ini. Kewan sing ngeyel mau Kethek. kok iso? Loh, ngeyel to. Oh, sing ngeyel ki rombongane ya. Berarti ki Ya, aku ketek kowe bero. Kok Beruk bro? iki wedok rumah. Lah iya wedok. Lah nggih kula le Oh, bro. aku ketek iki bero. Iki kire, rek. Kowe engko terus ngajak reng. Ya beruk-berukan yo. Awakku rada ora pas. Walah. Ya. Monggo Tiara. Ya, diaturke. Monggo. Ora sanggup gamelan nggo musik tok wae. Nadane dari apa Pak Gareng? LX. Hei, nada LX. Kaya mobil ae. Moji-roji. Terima kasih matur nuwun. Heeh. Lelagon-lelagon wis dicicil bengi iki, Nduk. Ya, engko bacutke gara-gara sing jembar jagate ngono ya. Keparinge leladyan ngersane teng sinuwun mengko dak nampa duka ndak derekke, Bu. Benjing bidal gumuruh saking Astina nagri ingkang Balakuswa.